anugrahan ketekan kowe iki kaya ketekan bubur. Eh kok ketekan bubur maksudnya? Awake teng dlewer. Sing ning dlewer endi? Tak urus lho nek iki. Iki iki leh kunali nganti kencenge kaya ngene kok teng dlewer lho. Nganti mesak. Surup surya. Akhirnya iso ketemu meneh karo Mas Yono karo Kang Gutatin. Wah. Jeh sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah, saya nom. Iya, heeh. Wah, jan aku nganu Pak Dirsono nak karo panjenengan nak wis kulino apa pirang-pirang panggung awak di awon. Sesuk isih awar meneh. Ning adiku iki lho. Wah, nggih, ini laris dhewe. Wah, elok tenan ya. Aku ki sowan nang gone Pak Januri ki iso akon tati jawab tati nisoki suatu kanugrahan. Kanugrahan. Ya. Ya, alhamdulillah menika saged sowan wonten dalemipun Bapak Zainuri. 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 Ning yo lagi iki kok Mbak Tatin. Pripun ta? Nggih, jos miki. Ha wingi-wingi iki aku anggere nampa job kuwi terkadang kan aku kan yo senajan anggota warga laras kadang yo sok ditampake manajemen warga laras ning yo akeh sing padha nimbali aku dhewe ning kantane tetep warga laras. Ning yo akeh para sing do nimbali kuwi ngresake Mbak Tatin sesuk nyuwun Mbak Tatin kedah wonten. Ning yo lagi iki wingi-wingi tak jak nang kene. Wah aku ra iso e Mas wis nang kene. Wah ra iso e Mas aku wis nang Jawa Timur. Waduh jan elok. Jan elok tenan saiki wis. Oh nang ndi? Alhamdulillah niki berarti rezekine Pak Zainuri ya. Saged sowan wonten mriki. Sowan kanugrahan ketekan kowe iki. Kaya ketekan bubur. Kok ketekan bubur maksudnya? Awake teng dlewer. Sing dlewer endi? Tak urus lho nek iki. Iki iki leh kunali nganti kencenge kaya ngene kok teng dlewer lho. Nanti mesake aku kayak iki pirang pirang gendel stagene siji ning wis ketok wing-wing kok wing-wing iki apa wing-wing bunyi hujan di atas genting. Wow iki tik-tik nggih ning kanugrahan iki biasane penari latare mun mboten nonten iki. Oh iya ya iki kanugrahan dhewe wajan iki luar biasa. Lah dandan apik kono ya Bang aku. Ah ya ning le ciloko aku. Lah ngapa? Arep madang sendoke digowo kabeh. Sampeyan yo kelingan Mas Yono karo Mbak Tatin kalih sing piyai-piyai sing nggih. Manusia sendok wau. Nggih. Biyen nalikane Pak Seno isih sugeng laris-laris mbiyen mesti ana kuwi mbiyen. Mesti wonten. Lah saknipun wiwiti malih. Ane ya kaget le madang aku ra nggo sendok. Mergane? Adi kok kabeh sendoke teng crentel e. Esuk piring segane nggo pupuk.
Nggih. Mbak Tafin kalih Mas Yono sing penting panjenengan ngaturke wigatine dhisik. Nggih, ingkang baku nderek mangayu bagyo. Nggih. Mugi ruwatan menika sageta kalis ing sambikala. Nggih, amin. Tinibehna re beda. Apa? Ru beda. Lan sengkala. Ceritane ngerti sampean iki apa? Ngertos. Pripun? Ruwatan. Ayo ruwatan sing dimaksud piye niku lho? Lho ruwat. Iki ceritane ngene lho. Lho pripun? Panjenengane Pak Zainuri iki mbiyen putrane nalika isih nek ora kelar SD ku SMP. Ilang. Ah ilang. Kaget ora aku. Terus piye? Terus kagungan adar. Besok yen anakku wis bali. Aku bakal ngeluari ujar nanggap wayang sing murah larang nggih nggih sing larang tur nggih apik jane aku curiga lho pripun to sanane anake mbok gondol dadine ben Pak Zainuri nadar yasu nek aku wayangan ben nanggap Sihono yuk dibalekke kok ngerti kowe ning ya bisa juga ki Mbak Tatin lha iya to wong buktine ya buktine ki mbiyen sak durunge Pak Yai Nuri ning nggon aku ki jebul wis pas ana ki wis ngerti dhisik nak jarar mang ning mono lela iya berarti kan iso lho trik iki ming trik ngono gak gawe eh mulane anake aku yo menggawe mbok gondol tenan to heh mbok gondol lha apa aku iki kucing iya. Amang wong kok gondol ki. Ya piye istilahe diapake? Mbok delekke. Ya ora didelekke. Ning disingetake. Oh, ben dadi. Amarga bocah kuwi sesuk bakal numuske rejeki. Oh. Rejekine sih ana Tatin arep geter. Ana. Heeh. Berarti alhamdulillah ya, Mbah, iso tekan kene ya, Mbah. Yes, kanthi sehat. Sehat. Jenengan ya sehat to? Sehat. Ning kok ketok rada pucet to jane? Eh, sendoke dinggo kabeh. Dadi urung maem to? Heeh. Ndoke wis tak tusuk ngono mlebu kabeh. Sing tak gumuni ki anu Mbak Tatin. Pripun nggih? Masih ana ki pirang-pirang panggung awor aku. Nggih. Nek kok klambure tetep nganggo kuwi terus ki lho. Betul nama nama. Jane ini buat orang sini sini ke dalang, dalang. Dagelan laris. Dagelan laris kok. Kelambinnya mengiki terus ki. Aku ki sing ini ki cacai rolas. Terus. Sing kembangan telulas. Wes kui wes. Berarti ki sing nomor pira? Nomor siji. Lah sing tinggal wingi? Kelly. Kok iso Kelly? Ah kebanjiran gonku biyen. Iki yo melu banjir iki. Hah? Ya orang oh, nyemprot lho. Iki pengairan. Tak semprot lho tin nggih. Seneng aku. Lah omongan alon-alon wae to. Aku ndak kebanjiran. Bocah kok le kuning. Lah yo nek ireng yo wagu no. Untune kuning ora. Untumu kowe. Lah aku ra ndek untung ya. Aku ra ndek untung. Nggih. Nggih. Nggih ngaturaken sugeng dalu para rawuh sedaya khususipun warga ing Depok. Wono lelo nggih menika sampun kula betakaken apa gori kok gori ta udu ya apa ta kono brand kono gori blok tenang to Tin Mbak Tatin nggih pripun sampean kuwi ning dipapan saiki wis ketelah Bagor brand nyatane kaya kene ya do apal kabeh lho to nek nang daerah kono ya nangka blonyo heeh iya bagore dienggo wadah nangka blonyo. Neng yo ora ngilang-ilang ketin, panjenengan yo kudu matur nuwun. Anane almarhum Ki Sinau Nugroho sampeyan iso dadi kaya ngene iki yo mergo saka almarhum Ki Sinau Nugroho karo kanca-kanca warulawas. Nggih. Mula neng kene mau yo ana sing chat kadang yo ana sing dipenemu. Iki kok warga laras ning kok tamune bintang tamu. Apa kuwi bintang tamune kok Tatin ngono lho. Yo kuwi ora teges bintang tamu ning tegese kuwi ingkang kagungan kersa kuwi ngersake Mbak Tatin kudu ana. Kudu ana, ngono ora gek dobel. Ha yo piye to, lira bingung piye to ning warga laras ning kok Tatin yo anggota warga laras ning kok tamune bintang tamu. Tamu. Bingung ta nek ngono kuwi dadine yo wis. Angel. Ha piye kuwi nek ngono wis. Angel kuwi. Sing penting kula saged mriki ngoten. Sing penting kuwi sore iki. Iki sing deloke lho Mbah. Hati-hati lho Pak Bu, mengene jiglok tiba malah jiglok ki apa e? Istilahmu jiglok ki apa e? Jiglok tiba. Jiglok tiba kuwi Jawa Timur, Mas. Iki lho delokane. Heeh. Kaya nek. Wah, halo.
Lah nang dhuwur jebule kebak. Kaya nang tribune. Wes lalala waduh. Sehat-sehat. Alhamdulillah. Seneng aku. Lah apa kok seneng? Lah ditanggap. Atas-atas nggih, gocekan. Nggih, nggih. Pokoke sik penting ampun ngantuk. Ngoten nggih. Nggih, ya Tin. Ampun nggih. Ngopo iku iki? Sik aku tak pindah kono. Heeh. Iya. Sikute iki sing endi to? Lah ngopo ta? Are gandeng. Ora kabeh kok. Gandeng ya tangan wae kok ngematke sikut. Kok kleru. Nah, iki jame awet, Tin. Lah piye ta? Wong mati. Ora ya urip ya saiki jam 11 prapat. Ninggo namu ndi jame? Mati. Mati. Ha nek urip ki mesti payu. Tak dol. Rong taun ora piye to piye. Ayo to, Tin. Heeh. Aduh dekek. Endi ta? Endi dekek? Endi? Ayo lho. Nek iki ngematke sapa? Nek cilik ki dekek. Nek cilik gede? Dek. Kono lho, Tin. Ora macam-macam. Kok langsung mek-mekan. Aku anggir bengi ngene iki mah ruwet mas aku. Mbok esuk goleke sing cilik-cilik wae iki. Lho nek cilik iki malah anu lho, lara lho. Wetengku kaya sese sebah nyawang. Lah ngapa to? Ya ora apa-apa. Anane gede mbok diterima. Eh? Anane semene. Oh, semono to. Piye? Apa? Aku ya ana penonton sing anu ya tok ngusuli. Lah krungu e. Krungu kok ya ora apa-apa. Wonten mawon dita lagu napa dere. Iki kathah menika Mbak Kadin dasare panjenengan yo dikangeni karo Mbak Isin. Kangeni niki nggih dititipi nyo diwaca. Kene kan duwe. Lho aku iki mau yo urung tak buka tin. Yo diwaca dhisik engko gentenan le maca. Nggih. Nek menek waduh, waduh lah akeh banget iki. Wah iki mesti mesti ombo-ombo iki wis ora lembaran. Oh, piye, kuwi sik apa iki sik? Nah, iki digawa sik ya. Piye ta? Kowe mbok buka tok arek tak jiko ora ditutup meneh. Rada rada gedhi. Kaya eman. Tak jupuk, jenengan sing maca. Aku ki bagian maca. Aku dhuwit ki ora penting. Lah sing penting apa? Ya nehno aku. Aku ya penting. Nggih. Sugeng dalu Mbak Tatin. Woi, kile nulis mah tabin. Ah, ada le nulis. Oh, gatok mergane kuwi. Tabin, Mbak Mbak Tatin. Nyuwun lagu Gubuk Asmara kalih Lali Janjine. Nggih. Saking kula, kula sehono. Piye ta? Kula saking kula Pak Aris. Penggemar panjenengan. Ten pundi-pundi kula nonton jenengan via YouTube. Oh nggih. Matur sembah nuwun, Pak. Sapa jenenge kok sik to? Lah ora ono. Iki lho Pak Aris. Lah ya Pak Aris kok. Sampun nyawer 200.000. Aja domongke, Tin. Lah piye? Angko sing mburi ra tegel to. Gono selawe-selawe mlebu dadi ra mlebu kok. Ya ben iki nggo conto lho, pertamae 200, nek liyane 100 iki yo. Ora sok kaya ngono kuwi. Lah piye? Ya sisae. Desa ora. Ora kake kono. Ora duwe sae. Oh, kake kono malah mari ngelake. Kono. Endi ta? Gelas kuwi lho. Ora yo. Yo kek ngene Mbak Tati diwacake. Saking Bapak Wakidi. Oh, Pak Wakidi nggih sing dalu Pak Wakidi. Nyuwun lagu Pepeling kalian Kutut Manggung menika sampun nyawer 50.000. Oh ya. Aku ya tak genti masake. Iki ya sing dikersake ya Lali Janjine. Kula nyuwun lagu Lali Janjine ingkang nyekar Mbak Tatin utawi penulis Bogor Brand iki. Ora apa-apa kok. Bogor Brand sebah. Nah, oh, sebah Tatin. Pak Dalang iki kepareng nyawer 500.000, Pak Dalang 300, kagem Mbak Tatin 200.000. Alhamdulillah. Saka sapa? Saka panjenengane Pak Gandung Lembu Sono. Oh, dadi iki arep nyawer iki nganti direwangi Adol Kayu Sono. Oh, ya apa-apa. Ning tenan kuwi wong panjenengane sing kagungan dalem terus kaya Mas Lembu Sono sing nyawer iki ya iso nyawer ya pancen ya usahane. Oh, usahane kayu. Kayu Sono. Kayu Sono.
nggih. Ya sing penting ki halal ku nyambut gawe. Ning kok koordinasi sik brand. Ayo sampean ya wis oleh to. Wadah. Iki tak wacake meneh. Saking kula narko menawi kepareng kula badhe bawa dandang gula pepeling matur nuwun disertai rokok sampurnamil. Oh nggih, kagem panjenengan ke mawon nek rokok. Ha iya. Apa-apa kono. Panjenengan mah ta? Heh? Mah ta? Arep kae wis panguwasa ning kono wis didhep kok. Ya. Ini ya ora apa-apa nggih. Ngene, Mbak Tatin kalih Mas Yono perkara lagu-lagu sing nyuwun Mbak Tatin mengko dipinangkani. Saiki dugo buka rasa nglagoke pepiling dhisik. Oh nggih. Mergo lagon pepiling kuwi lagon sing nuansa agamis to. Nggih. Caos iki ana sing ngersake bawa diaturi munggah sinten ingkang badhe nyekar monggo katuran munggah. Monggo. Monggo Mas. Sinten monggo? Mas Narko menika asmanipun. Oh Mas Narko. Panggilan kepada Bapak Narko kula aturi munggah. Monggo panggung ya. Monggo wae lah Pak Narko. Oh jebulane Pak tak arani Mas ning kene ora. Pak Narko iki kok Wae jumeneng. Engko jumeneng kalih kula mboten napa-napa. Mumpung di syuting, Pak. Pun pupung kalih kula. Mboten napa. Mboten nyawek. Mboten beto, mboten napa-napa. Pun. Niko ngangge mik riyen, Pak. Nggih, nggih, nggih. Niki, Pak, mboten napa-napa niki pokoke. Niko ngangge mik kula napa niku? Niki nggih panglipur, Pak, mboten. Niki kula ngangge iki gadah niki ambak. Nggih, sugeng dalu Mbak Cange. Nggih, nggih Pak. Nyuwun papunten wantun cumantoko nusul panjenengan. Nggih, mboten dados menapa, Pak. Kula menika penonton niku namung saking TPA. Oh, nggih. TPA menika menapa? Iki TPA pembuangan sampah. Oh, ah. Gaweane kula mingangon sapi, Pak, Mbak Cange. Oh, nggih, masuk nggih sapi, nggih. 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 Lemo-lemo nggih, Pak. Salong lemu, salong ya kuru. Nek lemo nek kuru kados kula. Mboten kuru kula Mas Yono. Oh, anak lemo nggih niku Pak sapine. Oh, nggih nggih. Jenengan juragan sapi ta? Ora mboten gaweane angon. Angon sapi. Oh, jarene nek juragan sapi sawerane gedhe. Aja sok kaya ngono kuwi. Lah piye ta? Man-man Pak. Mbeto pinten Pak Kro. Napa mboten ngoten niku Mas Yono pun wau mawon iki kula mung penonton. Sing penting penontonipun pun penggembira. Sing iso ndadekke kula Tatin dalang rawitan nggih penonton sedaya. Matur nuwun nggih Pak nggih. Nggih cekap semanten. Eh urung to. Wong urung nembang kok cekap semanten. Urung. Ning yo aku nek wis yo tetep dihargai wong nyatane. Saking kepengin arep nembang. Mboten krasa. Mas semanten kok kon krasa. Tapi rukun Islam. Madem mriko lho, Pak. Jos walane. Wih, Pak Arif. Kang limo puniki. Ora apa-apa. Tangane ngene, Mas. Karo peragaan kok ya. Menjiwai. Oh iya, Kang limo puniki bener, yuk. Katin dak no. Mring para sasama kok kaya ketoprak ya nenlo nenlo semanten Pak aja padha ati tinggal alake aduh ana ngaro mlirik aku to leceng kok ngono iki. Kayak kok rumah aku kayak ganjen ya. Pokoknya sepuluh kan nak weruh kowe iki kudu mlirik. Lah ora ditinggal ki kok langsung. Lah ya semono kok. Kuwi carane bangketan bronjongan. Ngecel. Rukun lima po niki. Sese nubruk. Aku sese kok nek ditubruk piye? Sahadat te kangongko siji. Kangongko loro? Kangongko loro salat. Telu. Dene kang katelu mm-hmm.
Ramadan indak no poso kapat ya kak. Kapat kok tangannya tetap limo pak? Kapat ya kak. Peng. Peng limo ibadah haji. Rukun Islam sampurna. Hebat. Nyuwun pangapunten para prajurit sedaya. Dek nome kaya ngopo? Mangke tuwa men iki isih telek teles klethok kudanang. Napa niku? Ala tuwek wong wedon kesuk kudanang. Iya, ra tenan. Liriane rodok piye ngono sebulane ya sik pengen kedanan ya nyencaki biyen dek nom nggih matur nuwun di sampun arep nyekar dhewe apa mintro saya jenengan kan dereng joget to kula nek swarane wis yakin nggih jenengan kali kula riyen mengke sampean dek kula ngoten mengko lekasi mengko apa iki nggih ngoten niku kok sik to pak kok lek kesusu lho aku iki lagi arep teko gelem joget ora kok nyuwun pamungten Ibu Waranggono kula iruh Waranggono ayu-ayu iki pripun ngoten e nggih sabar sabar pun sabar mengke ndak nek kemempengan malah mak-mak peh. Oh. Oke, oke. Kula pun siap kok Mas Yono. Pun dijamu nduk bebek kok. Wah. Siap. Siap berarti ya. Heeh. Esuk gek ndak banyak. Nggih, siap kalih kula joget ya. Iya, joget. Yuk. Yuk, pepeling kanca-kanca. Kutu tansah dicoba kanthi istiqomah lan semut loina luwe sempurna sholat berjamaah subuh luhur lan asar sholat sayang tingkat toke tindak muka mahrib lan isa jangkep sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen keparang besok munggah suwarga. Di eling di pancing di kode ninda ake anjan wos kumandang mayai sembayang natapi wajib kawwe pangeran sholat hati jagae agomo limang waktu kututan jati joko Lord, I'm not sure. Well, I'll tell you, I'm not sure.
sajang keping. Ayo kami kita bersolat sunat. Cokabrono itu perintah kumpo. Elihono nenggunya mungsa dilo. Jalan tawakal. Nggih, Pak nggih. Pun lega to, Pak? Sampun. Sampurnaa pun lunas. Nggih, Pak. Ya, Mbak Tatin. Nggih. Iki ana request meneh ning gandeng aku ki mripatku ki rada siwer. Nggih. Sing maca panjenengan iki. Saka Pak. Waduh, kok kabeh. Dikari Putra Baladewa niki wis sing saben-saben nyawer. Piye, roh ra? Weruh ya. Nggih, menika saking Putra Dikari Ginop Baladewa. EFC Jakarta Utara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu bucange Mbak Limbuk. Kowe masa? Aku ra nggo kacamata lenggo kowe to. Nderek mangan. Piye to? Heh. Aku ora nganggo. Ora nggawa ya, nek nggawa dienggo. Ko. Derek Mangayu Bagyo kanthi dipun wontenaken ruwatan Dusun Depok RT 03 Wonolelo. Mugi wargane sami ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi. Amin. Kerto toto raharjo. Amin. Si aku menggeh-menggeh. Eh menggeh-menggeh Tin. Agak delo menggeh-menggeh. Atau ini napas perbuatan mau piye? Hei. Kok isi mempeng jenengan? Isi mempeng. Ya bacut kek. Ya dipun tebihaken saking bebendu selamat wilujeng nering sami kolo. Amin. Amin. Sampun mlebet. Iki diwacake ra. Apa apa diwacake? Oh, iya. Kabeh pokoke kecesuk. Ben lega. Sampun mlebet sumbang sih 500.000. Nah. Menika request gubuk asmara semanten Mbak Natin, memanikmu semanten Mbak Agnes. Heeh. Mm-hmm. Kalih-kalihipun langsung digarap dangdut jadilan. Hmm. Tembang-tembang menika kula kentenaken kagem sedaya kadang sutresno budaya penggemar warga laras wonten ing papan pundi kemawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, saking Pak Putra Dikari Baladewa. Pak Putra nersake gubuk asmara sing iki mau lali janjine. Jane memanikmu sing dikersake Mbak Agnes. Ning Mbak Agnes iki mau pamit mendadak mergane putrane mlebet rumah sakit. Nggih, mugi-mugi enggal. Mugi-mugi sehat. Dipinangkani sikit sing gubuk asmara. Nggih, siap. Engko lagi lali janjine mengko nek Mbak Tatin sayah ya mengko ben rata ana anakku anting mau ya wis oleh transferan dhewe ana sing request anting dhewe iki mau. Oh, ya syukur melu seneng. Heeh. Biasane ngene iki juntak janduk gandeng wis oleh transferan dhewe ya anteng mulane. Jejeg gelek. Heeh, anjing gelek bali meneh. Hup. Ben dibawani mengko masih ono melu juget. Oh nggih. Sampeyan yo tak tagih janjine lho iki mengko. Nopo? Sampeyan wingi jare mbok aku kapan-kapan tak nyanyi Mbah Dukun. Iki pengrawite wis tak rentotasi kudu tanggung jawab lho iki. Wah, iki iso salah tompo iki. Lah piye? Aku Mbah Dukun dangdut e. Lah iki yo terus iki kok dangdut e mengko iso. Sing alam kae kok. Udu. Wah, ra tenan sing kae. Aku mbedhek udu iki. Ya wis ra opo. Tak pinter kok kudu iso. Engko barengi lho Mas. Heeh, tak barengi rugi lek ku garap dadak iki Mas. Lah soalé lagu-lagu biyen jenengan sinau meneh aku durung. Ya Tin. Ya saiki gubuk asmara dhisik. Gubuk asmara sik Tin piye nang gubuk piye Tin? Ngopo? Aku mau ngliwati. Terus nang gubuk iki ngopo? Heh? Ngiyup. Ngaso. Ayo ngiyup. Wes asa melu-melu. Iki urusane sing tuwa-tuwa. Bawa nggih. Nyingkar-nyingkur ya. Heeh. Kene iso. Oh iso nek kon ndonga. Nyingkar. Nyingkur. Eh penak tenan. Wiwitane
Nah, kene iki sing tak tunggu-tunggu kene iki. Oh, maksude piye ngono lho? Ayo tak saire apa kowe mau? Nyingkar nyingkur ngono. Wiwitane nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Mbah sing diteruske lingsem yen ke butuh yo cengkok kene iki. Heeh. Lah piye to? Ha dadi ciri khase tatin yo ngene iki. Nono nak pocong nak biasane ning nene neno neno ning mesti dadak diunggahke munggah sik. Nene neno neno. Variasi. Kreatif gitu. Heeh. Eh biasane variasi ra, Mbak? Iya, kur tak jentit ke sithik. Nene neno. Kaya aku mau berarti. Ha ijo, awake dhewe iki padha. Padha ling apa? Jentit. Jendit ya, semene jendit ya weng. Ngantuk ya, anggere weruh tatin ngantuk. Lelampahan kangka Tresnatulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, dilanggamke jogetane manut kendang Pak Siono. Yo, Mbak Tatin. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Mergo lereng